Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu ba'di asnafil mughtarrina. Utai medhelake setengah biro-biro pantan kelompok biro-biro wong kang kabujuk. Wa minhum mongko iku setengah saking mughtarrin. Orang-orang yang tertipu. Firqatun dayana pantan kelompok. Kamu kang padha ngukuhake sapa firqah. Menguatkan al-uluma ing ilmu asy-syar'iyyah kang basa syariat wal aqliyata lan basa akal. Dan penalaran sungguh-sungguh. Tapi wa ahmalu lan padha ninggalake sapa firqah tafaqqudal jawarihi ing niti-niti jawareh anggota badan wa hifdzuha lan ngreksa jawareh ngreksa anil ma'asi saking pira-pira maksiat. Wa taru lan padha kebujuk sapa mengkono firqah tertipu kebujuk bi ilmihim kelawan ilmune firqah. Wa dhanuran padha nyono sapa firqah mereka menduga yen anahum sak temene firqah indallahi dalem ngersane Allah iku bimakanin tetep lan ana derajat luhur berkedudukan menganggap dia punya pangkat di sisi Allah. La ya'dzibu kang ora bakal nyiksa sapa Allah mislahum ing padane firqah. Orang-orang sejenis mereka. Walau nadharu lamun padha ningali sapa firqah bi ainil basirati kan peningal basirah peningal mripati basirah mripati peningal ati dengan mata pandangan hati la alimu mongko yati padha ngerti sapa firqah ngertiin anal ilma sak temene ilmu iku innama yuradu angin pesene den karepake apa ilmu lima'rifatil halali krana ngawuri perkara halal wal haram lan haram. Wa ma'rifati akhlaqin nafsi lan ngawruhi pira-pira akhlake nafsu. Pakertine nafsu al-mazmumati sifat akhlak al-mazmumati kang den wedo yang tercela. Wal mahmudati lan kang den puji. Wa kaifiyati ilajiha lan carane kaifiyah bertingkah carane nandangi atau nambani akhlak sing mazmumah wal firari lan melayu minha saking akhlak al mazmumah. Saya mengkote ulum, mengkote pira-pira ilmu, iku ulumun pira-pira ilmu
la turadu kang ora den karepake apa ulum illa lil amali kejaba krana den lakoni. Iku dipelajari ya karena diamal. Nek ilmu syariat nek ora ana penggunaan pengamalan ya ora ana artine. Ilmu hakikate asline ilmu kan ilmu amal apa ilmu yang lillah, untuk mengetahui tentang Allah itu artinya yang pokok itu. Ilmu-ilmu syariat itu karena untuk diamalkan. Wa kullu ilmin saben-saben ilmu yuradu kang den karepake apa ilmin lil amali krana amal. Ilmu yang untuk diamalkan, maka fala qimata mongko ora ana regane, ora ana nilaine iku wujud. La qimata ora ana regane, ora ana nilaine iku wujud lahu kedue ilmu dunal amali tanpa amal. Yang ketika tidak diamalkan ya tidak ada artinya. Karena ilmu yang pokok itu ilmu billah, ilmu tentang Allah. Bahasanya bahasa tauhid. Berikan apa? Ojo mung syariat bloko, ini masalahnya. Syariat tok itu ya hanya orientasinya hanya ilmu untuk ilmu. Ini tidak utuh hakikat, utuh jadi ilmu yang dihubungkan dengan bagaimana menambah ketaatan pada Allah Ta'ala. Maka tuara jalan temenus tumeka dawuh fi manin dalam mertelake wong layak amalu kang ora ngamalake sapa man bi ilmihi kan ilmune man. Maka tuara dalam mertelake itu mukofi manin dalam mertelake wong layak amalu kang ora ngamal sapa man bi ilmihi kan ilmune man. Apa sing tumeka madhawuh fihi kang iku ing dalem ma asyaddu tarhibi utawi luweh banget-bangete medeni dawuh yang sangat menakutkan. Kaqouli ta'ala qala dawuh Allah Ta'ala masalul ladzina hummilut tawrata masalul ladzina utai contone perumpamaane wong-wong atau sifate wong-wong hummilu kang den perdi-perdi dituntut At-Taurat ing kitab Taurat. Mereka yang dibebani dituntut untuk mengamalkan kitab Taurat tapi itu malam yahmiluha mongko ora padha nglakoni ora padha ngamal sapa ladina ha ing Taurat. Lam yahmilu lam ya'malu biha. Kama sali khimari iku kaya sifate khimar. Perumpamane khimar. Hewan khimar. Keledai yahmilu kang nggawa apa khimar asfara ing pira-pira buku lembaran-lembaran buku fa ayu khizyin mongko dindine ino agama iku luwih agung. Kehinaan apa yang paling besar minat tamtsili tinimbang dibanding saking maksudnya minat tamtsili dibanding saking atau tinimbang saking nyuntokake tamsil perumpamaan bil khimari karena khimar. Tidak ada kehinaan yang lebih agung dibanding perumpamaan khimar. Kita sampai
wong diperumpamakan khimar wis elek-elek ino-inone wong bahasa. Kadang-kadang ayat sok sering di kanggo orang-orang yang sok pakai slogan hijrah itu sak tinggu nggo alasan. Jadi wong ngaji kitab Quran yang kudu dipahami, seakan-akan tuh. Jadi ini buat ala apa? Dipakai dalil untuk orang yang baca Quran tapi tidak tahu maknanya, tidak tahu ngerti artinya. Ya, dianggap satu keburukan. Dan Quran itu mau contoh is ganjaran. Jadi orang-orang yang begitu kan kadang-kadang sok terlalu tinggi ya apa ukurannya itu terlalu ideal. Arabnya kalau orang Islam yang kudu maca Quran yang ngerti maknane terus ngamal ini padahal belum tentu diri kita sendiri sing ngomong kadang-kadang ya seperti itu ya belum tentu. Tapi ngantem-nganteme wong itu mantep ngono. Jadi bagi orang yang baca Quran tak ngerti maknane dalile iki kaya keledai nggawa Quran, maca Quran nanti mana. Kita kan ndak orang ahli sunnah jamaah. Wis maca wis alhamdulillah. Wis ganjaran walaupun ndak tahu artinya. Orang ngerti maca kangelan wis ganjarane malah dobel. Walahu ajroni. Hadisnya kan ada. Kita jangan terlalu. Kadang-kadang ada orang yang sok selalu standarnya itu terlalu ideal. Isti sunnah Nabi terlalu ideal. Masa sebetulnya kita sudah ada banyak sunnah Nabi yang banyak. Yang kita hati-hati. Ini yang dimaksud termasuk ini. Termasuk firqah ini orang-orang yang hanya menguatkan sisi ilmu syariat dan akal saja, tapi secara jawareh. Jawareh itu kan yo mulutnya juga, tangannya dan anggota badan lain itu tidak dijaga dari kemaksiatan. Ngomong sing nglarani wong ku yo maksiat. Ngeplak wong yo maksiat. Apa demeh pinter wong alim terus ngeplak kena unek-uneke wong kena ndak boleh. I'tirad muqtarin yang pertama. Wa firqatun wa firqatun ana firqah wa minhum firqatun. Di antara orang yang tertipu terbujuk firqatun firqah pantan kelompok ukhra kang liya. Ada kelompok lain kamu do ngukuhake sapa firqah. Ngukuhake al ilma ing ilmu wal amalan amal. Bahwa dobu mongko padha netepi sapa to biasake netepi. Sapa firqah ala taati ing perketaatan al-dhahirati kang pertelo. Antara kula padha ninggal sapa firqah al-ma'asiyah ing kemaksiatan. Ninggal maksudnya ninggal kemaksiatan. Taatnya hebat. Meninggalkan kemaksiatan hebat. Kemaksiatan yang sifatnya tadi tingkat yang kedua tadi kan jawareh anggota badan. Illa annahum angin sak temene firqah iku lam yatafaqadu ora padha niti-niti. Ora padha niti-niti sapa firqah qulubahum ing pira-pira atine firqah. Qulubahum ing pira-pira atine firqah liyamhu supaya krana dadi lebur. Utawa liyamhu krana areng lebur mahayam. Liyamhu krana areng lebur sapa firqah anha saking qulub. Dari hati mereka mengelbur menghilangkan asifati beberapa sifat al-zamimati kang den wodo yang tercela. Bayane sifat minal kibri kan tetap saking
sombong wal hasad lan hasud wa riya lan riya. Di mereka kuat ibadah taatnya juga meninggalkan maksiat, tetapi hati mereka masih belum diperhatikan. Ini yang termasuk juga tertipu. Minaki bisakin sombong wal hasad lan hasud wa riya wa talabil ulalan murih tunggolek derajat. Ada mana kan derajat dunia. Lan golek keluhuran ya keterkenalan, kehebatan. Ya. Wa iradat su'ilan ngarepake Allah lil akroni maring pira-pira kanca wan nudharai lan pira-pira pepadan apa orang-orang sejenis. Nudhara yang kayak lamcal nadir orang-orang sejenis yang semisal. Wa talabi syuhrati lan golek keterkenalan. Fil biladi dalam beberapa negara, beberapa wilayah, wal ibadi lan beberapa kaula di mata orang. Maka fahaulai mengkotai firqah. Kelompoknya macam ini ku zayyanu podo maes-maesi sapa haula. Zayyanu podo maes-maesi sapa haula. Zawahirahum ing pira-pira zahiri haula ning wa ahmalu lan padha ninggalake to padha nyepekake ninggalake sapa haula bawatinahum ing pira-pira batine haula. Panasulan padha lali sapa haula. Lali qaulahu ing dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh innallaha sa'tamin Allah taala iku la yanzuru mirsani sapa Allah ila suwarikum maring pira-pira rupa sira kabeh rupa zahir wala ila amwalikum lan ora maring pira-pira bondo sira kabeh termasuk bondo ya kepemilikan ilmu. Wa inna ma yanzuru ing mesine mirsani sapa Allah ila qulubikum maring pira-pira ati sira kabeh wa a'malikum lan pira-pira amal sira kabeh. Wa ta'ahadu mongko padha niti-nitiya sira kabeh al a'mala ing pira-pira amal. Ngono. Fa ta'ahadu mongko padha niti-niti sapa firqah dikawita itu madhi bentuk ta'ala fatafa'alu mongko padha fata'ahadu mongko padha niti-niti sapa firqa al-a'mal ing amal mereka mengamalkan ilmunya tetapi wa ma ta'ahadu dan ora niti-niti sapa firqa al-quluba ing ati. Makanya dalam bab toharoh kesucian itu ada tingkatan 4. Suci kenajisan tingkat paling rendah. Suci anggota badan dari perbuatan yang tidak baik tingkat kedua. Suci hatinya hati ini dari sifat-sifat yang tercela. Dan tingkat tinggi ya suci asrar sir itu di atas hati itu mereka mensucikan dari hal-hal selain Allah Ta'ala ya orang hati ini menggusti Allah yang para awliya yang paling tidak itu kalau orang-orang
nyuceni atine saka sifat-sifat tercela. Sifat-sifat hasud, riya. Wal qalbu kalbu ati huwa ya qalbu iku al asru asal dasar pokok idlayan ju krana ora bakal selamat sapa ilaman kejaba wong atakang sowan sapa man teko sowan sapa man Allah taala bi qalbin kelawan ati salimin kang selamat saking penyakit. Sampai la yadkhulul jannah mangkana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin. Ora bakal mlebu swarga wong sing atine sak titik kesombongan. Itu artinya kan gandoli merusak. Wa misalu haula'i contone iki firqah. Perumpamaan ini, misalnya perumpamaan ini misfirqah orang semacam ini mengamalkan ilmunya, tetapi tidak menjaga hatinya. Iku kuburul mauta, kuburannya berperang mati. Zahiruha ta'i zahiri kubur iku muzayyanun dan paes-paes. Cukup api-api, mereka oleh kuburan Cina-Cina dihias. Kuburan Islamnya banyak dihias, cukup. Tapi wabatinuha utai batine mau batine kubur, jerone kubur, iku jifatun badang. Ada orang yang mati. Wa firqatun aywa minha iku firqatun yang setengah saking muhtarimna firqatun tena firqah pantan di antara yang terbujuk lagi firqatun iku pantan iktasoru kang padha ngalap cukup ringkes ngalap cukup sapa firqah ala ilmil fasli ingat ilmu mutus fil hukumati dalam beberapa hukum. Kalau saya ini ya fakultas syariah, kamu memutus perkara. Wal khusumati lan pira-pira para padu. Perselisihan diputus. Wa tafasilil muamalati lan pira-pira perinciane pira-pira muamalah. Ad-dunyawiyati kang basa dunya al-jariyati kang lumaku bainal khalqi antara makhluk lima solihil ibadi kedui pira-pira kemaslahatane pira-pira kebagusane pira-pira kawula. Apa muamalah fikih muamalah atau aqwal syakhsiyah hubungannya hanya itu. Wa khassasu lan padha ngususake sapa firqah ismal fikih ing jeneng fikih biha kelan mengkono hukumat wal khusumat atau faslul hukumat wal khusumat memutus hukum dan perselisihan. Warubama doya'u lan terkadang padha nyiak-nyiakake sapa firqah ma'adzalika sartane mengkono iktisor dengan mendalami ilmu-ilmu tentang putusan hukum dan semacam itu termasuk muamalah nyiak-nyiak ke al-a'mal yang beramal al-zahirata kang pertelo kang jobo amal zahir wal batinata kang lan kang batin. Bahkan kadang-kadang malah tidak hanya menyanyi karena malah sengaja. Jadi wong ngerti hukum ki malah wong sing kendel nglanggar.
kan wong ngerti Pak Yai nonton bioskop. Nah, aku ngerti carane tobat. Aku ngerti carane tobat. Jadi orang-orang tahu malah memang. Iki diwedhus 40. Iki meh wayahe zakat. Didol siji wae. Akhirnya ora wajib zakat. Didol siji ora wajib zakat. Ngerti khelae, ngerti carane. Falam yatafaqatu mongko ora niti-niti sapa firqah. Ora niti-niti al-jawarih ing pira-pira jawareh anggota badan kalisane kedene lisan anil ghibati ora diteliti asa anil ghibati saking ghibah rasane walal batni lan ora peteng wala tafaqatu al-jawarih al-batni walal batin ora weteng anil harami saking perkara haram. Itu terus gampang, sering kita sampaikan kemangan jajan. Walaupun mungkin kalau zaman saiki termasuk wis umum bakul ayam dulu ya saya pernah tahu dulu waktu pasar Johar dulu bakulnya Pak Kaji Pak Kaji nunggoni tapi ya ana pitik sing keplindes barang ya kata didol maksudnya misalkan dia pulaan pitik borong ayam potong ternyata kok saya mati ke 10 iman-imanan dua sudah mati itu 10 iman-iman dua ya malu katut sembelih padahal itu kan sudah bangkai yang ngono ya tegel ya padahal yang jodoh ya Pak Kaji Bu Kaji artinya bahwa ya secara fikih awake dhewe jadi jajan piye umum do ngono isim secara fikih wae halal ya halal. Ayam secara umum halal. Artinya asal sing dodol ya jelas ya. Coba nek misalkan bakule Cina, sing dodol Cina ya memang diladeni dhewe, ditandangi dhewe itu kita juga harus lebih hati-hati. Memang berbuka warungnya dodol Cina. Ya Pak ayam goreng ya mungkin kadang-kadang dia Cina itu juga ayam gorengnya ya nalika durung digoreng ya tukune ning gone bakul ayam padha wae. Dia jangan mungkin ya jarang juga lah. Bahkan kalau mungkin juga tidak juga. Yang beli dewi ini mungkin ya orang. Dia beli. Berarti kan ya sama saja, iya sama. Tapi nak buka wadah jejering, ya pasti dideh. Mencampur dideh barang. Mencampur lagi apa? Dagingnya mau BABI. Jadi kadang-kadang jadi orang-orang yang tidak tahu yang secara umum lah, orang arti hukum ini ya udah hati-hati. Jadi kayak minyak goreng ayam goreng, tapi yang goreng barang-barang najis barang kan minyaknya jadi banyak najis. Walaupun mungkin ayamnya ya ayam halal, momo ya cara fikih halal kita anggap saja halal. Tapi kalau gorengnya barang campur-campur sing barang najis barang ya umpama ono dideh goreng berarti otomatis kan gorengnya dadi siji karo paling enak minyaknya podo digoreng. Ini kan najis juga itu.
walam yahrusulan orang ngrekso, orang jogo sapa firqah. Qulubahum ing pira-pira atine firqah anin kibri saking kibir wal hasadi lan hasud wa riya lan riya. Wasairil muhlikati lan sekarine perkara pira-pira sifat kang ngrusakake. Wasairil muhlikati lan sekarine pira-pira sifat kang ngrusakake. Sum'a macam-macam. Haulai utai mengkono iki firqah kelompok semacam itu iku maghruruna den tipu atau tertipu kabujuk pira-pira wong kang kabujuk miwajhaini saking wajah loro dari dua sisi min haitsul amali saking arah-arah amal wa min haitsul ilmi lan saking arah-arah ilmu. Wa ma min haitsul amali anapun saking arah-arah amal dari sisi amal iku faqat qaddamna temenus ndhisikake kita telah membahas dhisikno awalan dalam kawitane wajhal ghururi ing wajahi utawa ing bentuke ketertipuan wajahi penipuan ketertipuan fihi dalam amal. Wa misaluhum dari contohnya firqah semacam ini iku misalul maridi contohnya tosi kaya sifate wong kang lara. Idza ta'alama nalikane belajar dan ngerteni sapa al-marid ya pokoknya nuskha dawai nuskha salinane apa carane iki kombinasine obat cara ngene obat antara kombinasi antara ini nuskha ya mas racikan obat yang di naskah yang ditampakkan mempelajari obat iki saka iki campuran ini naskah nuskah to racikan obat lah racikan wastagholan ketungkul sapa si marid. Orang yang saya tadi ketungkul sisibukan bitikroriha kelan bulan baleni nuskhatud dawa wa ta'limi halan ngajarake nuskhah ngertekake nuskhah lil lan ngawerwi wa ta'limi han ngawerwi nuskhah lil maradi kedue penyakit lil mardo ya lil mardo kedue pira-pira wong kang lara. Jadi dia mempelajari racikan obat dan dia istaghala bi tikrariha jadi menggeluti itu dan menyebarkan pemahamannya pada orang-orang sakit. Tapi dia sendiri sakit. Walam yastaghil hale ora ketungkul sapa marid. Walam yastaghil hale ora ketungkul sapa marid bisur biha kelan ngombe dawa obatin. Dia sendiri tidak mau minum obatnya. Mesti malihalan gunake dawa gunake obatnya. Yang ngerti ngomongi wong liya tapi dhek ora nglakoni ora praktekno. Afataro ana to mongko ningali sira. Afataro ana to mongko ningali sira ya anna dzalika sak temen kono niku istighala bi tikrari wa ta'limi halil mardo.
Untuk anak dari kasat temen tingkah wong mau iku yuni nyemugi maksudnya nyukupi anhu saking si firqah wong firqah mimarodi saking lorone wong to firqah syai'an ing suci sedikit pun apakah dia bisa mengambil manfaat dari itu di dalam sakitnya ya hayata atau banget jadi loro tapi malah ngandani wong sing loro liya racikane obat dhewe ora ngombe malah Buddha mengora kena ora apa min surbihi ngombene wong utawa ngombe obat Jawa nanti fa'il itu fa'il domir fa'il ya min surbi saking ngombene wong dia harus minum wasobaro nanti fa'il domir maf'ul ya min surbi saking ngombe obat ngombe dawa wasobaro lan sabar betah sapa wong alami rorotihi ngetasi paite obat paite dawa ala annahu ing sak temene wong utawa firqah wong isine firqah ala annahu ing sak temene firqah ba'du sause syurbu sause ngombe iku ala khotorin tetep ing atase khotor watir min syifaihi saking warase wong warase firqah ada ngombe wae to ya urung ora jaminan waras ala khotor misifai maksudnya masih ngombe ora jaminan waras apa meneh ora diombe wa ma ghururuhu anapun tai ketipune wong tertipunya firqah min haitsul ilmi saking arah-arah ilmu iku fa haitsu tasara iku fahaizuk taromong mongko sekirane ngalap cukup tong ringkes ngalap cendak atau ngalap cukup sapa si wong firqahno orang yang hanya mempelajari tentang putusan-putusan hukum tanpa memperdulikan sifat-sifat hati Fahaisu ta'ala semoga semasaling ringkes atau ngalap cukup sapa firqah atau wong ala ilmu muamalat ilmu interaksi sosial wa dzanna lan nyono sapa wong yen anahu sak temene ilmu iku ilmu dini ilmu agama menyangka itu adalah ilmu agama wa tarakalan ninggal sapa wong ilma kitabillahi ing ilmune kitab Allah wa sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa rubbama ta'ana terkadang nacat sapa wong fil muhaddisina ing dalam pira-pira wong kang ahli hadis wa qala lan ngucap sapa wong ngucapake innahum sak temene muhaddisin iku naqalatu akhbarin naqala sak bentuk jamak taksir nakilun naqalatu akhbarin pira-pira wong kang nukil hadis orang-orang ahli hadis kan hanya sekedar menukil hadis menurut mereka wa hamalatu asfarin lan pira-pira wong kang nggawa pira-pira lembaran atau buku layak pohuna ka ora padha paham sapa muhaddisin wa tarakalan ninggal sapa wong firqah aidun halimale ilma tahdzibil akhlaqi ing ilmune ngresiki akhlak Wataro kala ninggal sapa wong al-fiqh ing fikih memahami anillahi saking Allah Ta'ala anillahi saking Allah Ta'ala hanya fikih ilmu tapi fikih anillah ya.
Biidraki jalalihi kelawan nemokake keagungane Allah. Wa 'azamati lan tegese keagungane Allah taala. Wa huwa temkono fikih anillah untuk idraku jalali termasuk iku alladzi ya fikih atau ilmu yurisu kang bisa nekake atau maresake mendatangkan al khaufa ing wedi wal hebata lan tegese wedi wal khusyu'a lan khusyuk wa yahmilu lan gelemake apa ladi gelemake alat takwa ing takwa. Fa innal fikha karena fikih huwa ya fikih yang sejatinya iku al fikhu fikih yang dimaksud fikih memahami yufaqihu memahami yufaqihu fiddin ngertekake pengertian fikih huwa ya fikih yang dimaksud fikih huwa iku al fikhu fikih pengertian anillahi saking Allah taala wa ma'rifati sifati lan nyamperui perkara sifati Allah al-mukhawifati yang dengan mengetahui itu al-mukhawifati kang medhekake yang ada yang bisa membuat takut pada Allah wal marjuwati sifatnya lafaz sifat wa ma'rifati sifati lan ngawuri pira-pira sifati Allah sifat al-mukhawifati kang medhekake ada membuat menjadikan takut pada Allah wal marjuwati kang lan kang den arep-arep sifat pengharapan khauf dan roja liyas tasyira supaya dadi ngrasa Iyastasyira supaya dadi ngrasa apal qalbu ati ngrasa al khaufa ing wedi. Wa yulazimalan netepi apa ati netepi at-taqwa ing takwa. Idh qala karana dawu sapa Allah taala falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah. Falaula nafara ay hala nafara. Kenapa ora budalan? Mbok yo budalan. Hendaklah berangkat. Falaula nafara. Ay hala nafara. Mbok yo berangkat. Mingkulin firqatin saking saben pantan kelompok minhum saking kaum. Sapa taifatun ya taifah, kelompok kecil. Ia tafakuh supaya belajar tafakuh supaya taifah fitini dalam agama waliung diruran supaya podo meden-medeni supaya taifah qaumahum ing qaumi taifah idza raja'u nalikane podo bali supaya taifah bali ilaiha maring ilaihim ya idza rajau ilaihim maring kaum la'allahum menawa kaum iku yahzaruna padha wedi padha ngedoi penggawe eleke masih padha wedi wa maladhi wa mauta apa iku alladhi perkara yahsulu kang bisa hasil bihi lan mapal ing daru meden-medeni ghairu hadzal ilmi sakliyane iki ilmu. Ada ilmu apa yang bisa iso ngasilno meden-medeni nek ora ilmu iki, maksud ilmu yang membawa kepada ketakutan pada Allah. Jadi bukan sekedar ilmu untuk ilmu tapi ilmu jadi ada ilmu muamalah, ilmu mukasyafah. Ilmu mukasyafah itu tadi ilmu yang orientasi pada Allah Ta'ala. Ada yang pemahaman secara tekstualnya muamalah itu ilmu
ilmu yang lewat pemahaman, jalur pemahaman kasafaya, ilmu yang pemberian Allah Ta'ala. Wa firqatun ay wa minhum lan setengah saking pantan maneh firqatun ta firqah pantan istaghalu kang ketunggul sapa firqah di antara orang-orang yang tertipu. Istaghalu kang ketunggul sapa firqah bil wa'di lan aweh pitutur wa tadzkiri lan ngelingake wa takalumi lan ngomong membicarakan fi akhlaqin nafsi dalam pira-pira akhlake awak-awakan akhlaki nafsu wa zuhdi lan zuhud wal ikhlasi lan ikhlas. Ini bayangkan ya, umumnya kita semua ini nak ngomong sawai, ngomong ngandani sawai. Wa hum khali taimu kono firqah itu maghruruna berarti kang ketipu. Kita yang ngomongnya pidatonya ya mau itu hasanah, bahas keikhlas, tapi kita tertipu. Seperti kita mau umumnya awake dhewe katot ngene iki. Ya dunnuna padha nyono sapa firqah. Mereka menganggap bi anfusihim lan awak dhewe firqah annahum sak temene firqah iku idza takallamu nalikane padha guneman padha nyampekno padha ngomongno bihadi sifat iklan iki pira-pira sifat elek kita jauhi. Maksud kita harus bersikap ikhlas. Wa ta'aw lan ngajak-ajak sapa firqa al khalqa ing makhluk ilaiha maring hadi sifat. Tapi fakot soru mongko temen dadi sapa firqah. Jadi ku mau sufi ya dulu dengan mereka menganggap dengan membicarakan memberi mauidhah maka fakot soru mongko temen dadi sapa firqah iku mau sufina pira-pira kang den sifati biha kelawan hadi sifat. Ngandani wong dengan ikhlas ya. Kaya-kaya awake dhewe ikhlas iki maksudnya. Sepertinya kita ini sudah seperti itu. Wa hum khalil tawi firqa itu mungfaquna. Padahal wa hum khalil tawi firqa itu mungfaquna firqa kang kapecat. Kapecat itu lepas anha saking hadis sifat indallahi mungguh Allah Ta'ala. Padahal awake dhewe ora ngono kuwi. Ngomongnya yo ini gitu. Mandani tentang keikhlasan tapi yo awake dhewe ora ikhlas. Li khirsihim karena lobone firqah. Lobo kerakusan. Ala sum'ati ngene sum'ah. Sebetulnya yang dibicarakan itu bukan masalah dia memberitahu dan dia sendiri mengamalkan, tetapi lebih pada khirsihim ala sum'ah ben wong do ngerti nah aku ki ngene lho. Seakan-akan kita sudah bersih. Ni khirsihim karena khirsi utawa lubone firqah ala sum'ati ngese sum'ah den rungu. Jadi agar orang tahu. Wa hasadihim lan hasute firqah hasud liman waring wong ya taqaddamuhum kang disi sapa man ing firqah min aqranihim saking pira-pira kancane firqah. Ada ngomong ngono kuwi jalaran dhewe merasa kesaing karo kancane. Angel. Bahasa nanti bareng. Wa ghaidihim lan nesu benci sengit firqah alaman ing atase wong yusni kang ngalem sapa man ala yusni kang ngalem sapa man ala muasirihim ing atase wong-wong kang nunggali mangsa firqah
orang-orang yang sezaman dengannya. Jadi ana wong ceritake ngalem wong liya yang itu pada masa wah kiai-kiai hebat tersinggung. Sekali lagi ya dia adalah ini gampang seperti kemarin. Jadi nek ono kita membahas orang lain kok kita ono rasa sengkring berarti awake dhewe wis termasuk ketipu. Ada orang wong alim kok dhewe keberatan, wah itu berarti awake dhewe termasuk mangkrur. Ngono ya. Wis rasa kangelan kan dudu wong deloki dhewe awake dhewe. Tapi memang karena sekali lagi masalah-masalah ini kudu yo asline kudu ndek guru. Ada guru sing nuntun mlakune awake dhewe. Kan sing ngerti yo sing guru sing wis ngajar nafsune. Permasalahan kita itu mungkin sudah bagus tapi sebenarnya belum apa-apa. Cara wong mlaku sik bola-bali tiba tapi masane kita kaya wis hebat-hebat to. Namanya apa? Sikap hati, perilaku hati itu sesuatu yang sangat halus. Wajib ihim lan oleh ngumpulake firqah ada di balik ketertipuan itu unsurnya macam-macam. Ono karena tadi hasud, karena pengen didengar, pengen terkenal. Ada juga wajib ihim lan oleh ngumpulake firqah li khitamid dunya maring pira-pira bagian dunya. Ada kalanya untuk kepentingan duniawi. Soalnya lagi misalnya yang muhibbinnya kayak mana berkunjung rono-rono salam tanpa kandel minimalnya ora ongkos mau jemput rono jadi khitam dunia bagian atau fahaulai mengkotai kifir kau iku a'zamun nasi luwih agung-agung manusia apane ghiratan kebujuke orang sangat terbujuk karena agamanya sekaligus sebagai alatnya ketertipuannya. Wa firqatun lan wa minhum firqatun lan kana firqah pantanne minhum saking maghrurin saking wong kang ketipu. Iku konau utawa mubtada kana. Wa firqatun ta firqah ta pantan minhum saking maghrurin saking perkara kang ketipu iku konau padha trima. Padha nrimo sapa firqah bi khifdi kalami zuhadi kan ngapalake dawuh pira-pira ahli zuhud wa ahadizim lan pira-pira hadise zuhad pidamid dunia dalam modo atau menyelo dunia saking banyak kajian-kajian karangan kiai-kiai kabeh termasuk di TV barang kitab hikam itu paling ramai, paling banyak. Jadi kata-kata hikmah-hikmah yang dipakai oleh Imam As-Sakandari itu kan sangat terkenal di mana-mana. Maka fahum mengkodai mengkono firqah iku yahfazuna padha ngapalake sapa firqah lil kalimati maring perwa kalimat. Wa yu'adduna halam padha nekani sapa firqah ing kalimat min ghairi ihatatin saking tanpa nglimputi tanpa memahami pendalamannya bima'aniha kelan bermaknane kalimat
Ya saya sangat senang saya itu kalau bukunya Mbah Surendra. Mbah Surendra itu orang alimnya luar biasa. Orang tidak hanya sekedar ilmu tapi amaliyahnya juga luar biasa. Ini bukunya bahasa Jawa. Jadi kan memahaminya lebih mudah. Memahaminya lebih mudah. Bahasa Arab walaupun kita tahu artinya bahasa Arab tapi secara aplikatifnya itu seperti apa kadang-kadang belum tentu pas. Tapi nek bahasa Jawa ya luwih cetha. Luwih iso apa luwih cetha lah, lebih jelas lagi. Cara detailnya itu lebih jelas. Itu semua kitabnya yang sama bahasa Jawa. Masuk kitab tauhid, kitab tasawuf, kitab apa banyak karangannya bahasa Jawa. Walau fil aswaki min ghairi khatatin tanpa ngeliputi, tanpa menguasai, memahami bima'aniha lan berapa maknane kalimat. Walau fil aswaki senajan ing dalam pira-pira pasar ma'al julasai sareng pira-pira kanca lungguh. Seakan-akan kita ngomong itu dengan menggunakan bahasane ahli zuhud, bahasane ulama tasawuf padahal kita tidak paham maksudnya. Ini yang dimaksud. Wa kulun saben-saben siji minhum saking firqah iku yadunnu nyono sapa kulun nyono yen anahu sak temene kulun iku idza hafidha nalikane wis apal sapa kulun anahu sak temene kulun iku idza hafidha nalikane wis apal apa kulun kalamaz zuhadi ing kalam itu dawuh para ahli zuhud. Ketika kita sudah hafal dengan kalimat-kalimat mereka faqad aflaha seakan-akan faqad aflaha temenus bejo sapa kulun wa nalalan berkoleh sapa kulun al gharadu ing sejo. Seakan-akan sudah berhasil apal dawuh-dawuhe. Wa sara lan dadi sapa kulun dadi ku maghfuran den ngapura sapa lahu kulun. Romangsane wis awake wis sudah memperoleh kebaikan dan diampuni. Min ghairi ayyahfadhu saking tanpa yen to ngreksa sapa kulun min ghairi ayyahfadhu tanpa yen to ngreksa sapa kulun batinahu ing batine kulun ngreksa minal asam anil asami saking pira-pira dosa. Sementara batin kita masih berkecamuk dosa-dosa. Yang termasuk ketipu maghrur. Wa ghururu haula'i tawi ketipune iki firqah tertipunya kelompok semacam ini ku azharu luweh pertelo luweh jelas min ghururi man tinimbang ketipune wong qablahum ing dalem sadurunge firqah dibanding yang sebelumnya ora pati ketok tapi ini jelas ya wa firqatan minhum wallahu a'lam.